Iki gedawar nek nggone sawah. Jadi nek sawah manek uwaki nek pelmane. Sawah ndi? Alah yo kono wetan omah iku kok musala ngetan itu. Oke. Ana pelurune ta ora bedilem? Gebek nak mau mecah nondas kok kasih. Umpama. Yo oke. Wes saiki. Ya wis ae, cekak-cekak. Ayo. Suwan mangan daging manuk. Ayo, iki makanan. Wes. Nang medun. Loh, cangkeme kan Dasare wes. Ayo. Gedawar paling ning sawah kono ayo. War. Iki ndawar gak ono. Alah nek sawah ngono lho paling ning isor. Golek isih. Aku rono. Ya tak nek kene sih. War. Mulus bidang sing sae. Banyu iki. Banyu gede kok separo ae. War. Teng. Ana apa? Iki gombes karo aku rene ku pikir iki mana. Oh, iya, Bu. Ah, suras delok kok. Sampai ya. Ya. Lah ya, dinteni gedawar kok malah tok ngene. Ayo rono iki lho bocah nek kono ayo. Jare ben bedil kok. Gedawar golek ora. Ya yo ben. Iki mau kebak. Masa diombe kok. Nanti tak ombe kok ora ngene. Oh no! Kene lho. Iki banyu apa? Banyu mambu jumbleng. Lho kancane mah bar tak engko cewek nang tanganku ana kanilan sithik.